Wis kowe arep piye? Ya diaturi jumeneng sik no. Monggo Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Mas Gadang, sugeng canggih. Nggih, sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. Gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niku. Kok sing ngendang ku gabusan. Pijat rapis. Aku arep muni neng ming ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judeg. Nggih, kalih minangkani request nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet. Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki ya duet. Aja Lamis dan Aja Lamis dari Ibu Menik ya tadi. Ibu Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. Nelat ya Mas ya request-e.
nggih niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Mergo ngaran semen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Nderek ajeng Kang Pundi riyen. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Busa Mijah, lali janjine. lali janjine. Lali janjine. Bude Prastiwi. Wah iya kuwi gonggongan mengko. Gonggongan. Saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, Terus iki enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawi jirin mawon. Oh, monggo nyawi nggih. nyawi jirin. Nggih. Oh, kali minangkan isik. Nggih. Pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah, niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gur pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha iki. Oh, moga. Buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja Sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa tansah lakoni muga-muga tresno
tresno iki hatiku rapat kalilo nelongso nganteni kowe teko tak joko tresno tak anteni ucap janji sisi banyu aku tulung jaga hatiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki sampun Jan iki lagi berapa jam ya Mas ngarape ini tadi nembe wau latihane isih bareng isak lagi bareng isak ki mulai latihan cek panas iki Mas ya nggih cek panas bar digodhog kok wah nggih terima kasih Mbah Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah. Apane sing ngembruke iki? Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? Iya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono terus klasik. Oh, sing klasik. Oh, ya sing klasik apa digomong yen ing kono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu Menik. Oh, nggih niku riyen mboten napa-napa. Yen ing tawang. Nggih yen ing Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya Mas. dari Taiwan. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya Mas. Nggih. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya.
Urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki. mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar ya, Mas. Sebentar. Ini boten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Sik, sik, disiget sik. lagi softline maintenance. Itu mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku ki. Suwek Mas soflene Mas. Oh, Ini Waduh, lah dilem kuwi. dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Ini masuk mata Mas. Aduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa niku. Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Barsari. Maaf ya Mas Gading, maaf Nggih, mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, waro-waro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Wah, iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline lebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Seneng Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya yo sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Ah, Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik.
Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Di sini mau. Aku tak ngalih ya entek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki madhep kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh iya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun mboten seneng dhewe kok. Iya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Yen ning tawangan nalintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu bareng miku inang koso Kang Mas. Santakan Janji aku eling wong ayu. Rungokno tangi sing ati. Binarung suarane ratri Mas. Tresnaku sundul wit yatim. Ameka
Terima kasih Bapak. Suarane ratri mas tresnaku sundul hati sangat Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak, luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Tuku sukon numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep, aku tak cantik. Oh iya, aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku sukon numpak pedahan anti. Guyo prukon warga PKWL klasik. Iya. Amin. Terima kasih Bapak Putra Dikari. Yo, orang nggo spasi ya berarti. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dasar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak gitu. Ya. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apal habisin ing Tawang ada ojo lames dirose. Nggih, ojo lames. Ojo lames. Ojo lames iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Nrimo. Aku nrimo ing gandum. Nerima apa Mas? Nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mau. Diselingi riyen. Kok tak kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah nuwun. Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthike niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng. Medion Ngawi. Oh, Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah.
Aku siap keplok-keplok iki. Oi. Malam nggih, malam. Mike telat. Dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Ngopi aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Alus apa? Saat jeke rabi alus. Saat jeke rabi terus alus. Alus po? Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Ruwiyogo greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? Saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora Kok monggo? Monggo ngopo kok? Urung-urung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya Pak. Yen aku kangen biasa wae to. Arep mau gugah sahur. Kangen karo sliramu. Monggo. Tak kesisan no. Iya. Wis. Apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Menika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, terima kasih untuk PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok kira
rada meletik ya. Saploke rabi lagi mletik iki rabi. Rada mari. Heeh, rada mari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading ki. Ora kuwi sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata apa genah iki kaya ngene Endi? rata iki. Ora, ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya Loh. jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wis. Brutal iki, brutal. Kok medeni kok en. Kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo ah kok cepet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih Oh. gitu. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi ya. Wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok Kemarin- metrekol. Cairannya ki malah keleru superpel jadinya saya keplese. Oh. Lunyu iya. ya, lunyu. Iya. Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ki opo Ya maksudnya. Kok malah medeni. Ya. Nggih, Ya. silakan ayo jangan lama-lama ya Biyogo. Oh lama enggak apa-apa. Wes Ilakane sewengi konral. Ya. Ya. Ayo Tin. Monggo. ya. Asik, asik. Terminal
pecah ono ning pinggir prapatan Matur sembah nuwun. Iya, aku entuk rentalan kipas angin. Rental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iki banter tenane. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali aku. HP-ne dibuka. Oke ya iki isian lho. Mau isih ana iki dari Pak Tri di Madiun. Saya sudah transfer 200.000 nyuwun tembang yen Tawang ana lintang. Wau sampun iki. Sampun. Nggih. Terus niki tetanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun sinom ketoprak duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Waduh. Menawi boten saged diganti Nyidam Sari dari Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Amin. Terus ngapunten Mas kula ganti nggih. Lho, piye iki? Nyuwun sinom gandrung nulodo laku utama Mbak Lintang gandrung kalih Mas Gading. Terus enten malih request tembang kadung tresno yang nembang Mas Gading duet kali Mbak Lintang dari F3 channel. Oh nggih, pun ampun Mas Gadang. Nggih. Terus niki tesih enten malih niki selamat ultah PKWL Klasik, semoga jaya selalu berkah barokah. Amin. Amin. Saking Pak Babin Pundong wah iki ngene Mas Reza pun matur sembah nuwun pun telas niki. Oke. Arep minangkani sing requestan lewat WA apa ki sik? Sik lewat WA mu ki ana apa wae to lali aku andangan ki. Wis. Padha to. Ana ki mau kadung tresno. Terus karo sinom gandrung. Kalih niku sik niku riyen mawon. Niki riyen. Nggih. Dito mau. Olah piye to kuwi? Minangkani pamundhutipun Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nggih niku. Nah, iki Mbak Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa katuran jumeneng. Nggih, katuran jumeneng kalih disepoti ya kanca-kanca. Nggih. Monggo.
Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Cek. Cek. Oke, selamat malam Sugeng dalu. Nggih, Macange Sugeng Yuli dalu. Mbok, Nggih. Mas Gadang, Mas Gade. Nggih, sugeng dalu. Nggih, ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional yang merayakan semuanya dari berbagai lini. Di isi Surakarta juga ada acara di berbagai macam ini cara merayakannya, termasuk kita bersama PKWL Klasik luar biasa saged merayakan Hari Wayang Nasional wonten Sedayu menika dalemipun almarhum Kiseno. Wah, ini aku disuruh apa? Menika minangkani pamundhutipun Ibu Suntari. Ibu Suntari tadi kayaknya mau duet ya. Yang mau duet siapa Bu Suntari? Bu Sri yang mau duet. Oh iya, ini sekalian karena ada salam juga. Tadi tak bacain sekalian menika dari Romo Agustinus Nanang ya yang ada di Bogor. Menika juga nyawer WL 500.000 matur sembah nuwun nititip intensi untuk doa ulang tahun tahbisan ke-7 Romo Agustinus Nanang, juga Romo Dion Manopo, juga Romo Ari Susanto dan Romo Paulus Pera. Nah, ini kita kirim sekalian lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Nggih, sambil-sambil aku juga membacakan salam-salam. Selain kita punya PKWL Klasik yang mencintai warga laras demikian rupa, rumien juga pecinta warga laras itu ada PWKS, ada Sobat Ngebiar Indonesia. Ini dari Sobat Ngebiar juga ada titipan, udah kirim-kirim buat ibu-ibu sinden, juga sedikit buat Yogo, nanti biar dibagi dari Sobat Ngebiar Indonesia Pak Lisdianto sembah nuwun. Nanti kita kirimkan lagu juga sama yang lama banget nggak ketemu Pak Tristianto di Klaten ya, mungkin sekarang di Jakarta ya. Pak Tristianto itu dulu biasanya sama Pak Tumiono itu juga selalu jadi sahabat kita saat Selimen, juga sebelumnya dulu juga selalu support Pak Tristianto. Minta lagu Bajing Loncat nanti Mbak Ayu Purwalestari sudah ngirim 1 juta. Terima kasih Pak Tris. Matur sembah nuwun. Nggih. Mengke dipinangkani. Wah, ini aku seneng. Lek keplok-keplok ibu sing tenanan ini luar biasa. PKWN ternyata mempersatukan penggemar lama dan penggemar baru gitu loh. Yang generasi baru Gen Z tuh, terus yang baru-baru nonton, walaupun sekarang yang masih nonton Bapak almarhum Pak Seno menikmati yang tahun 2018 2019 juga banyak. Jadi ini kita rangkul bersama penggemar-penggemar beliau, juga penggemar Mas Gading dan Mas Gadang. Nggih niki kita haturkan Hidup Ini Adalah Kesempatan ya Bu. Ya, ini adalah napa nggih salah satu semboyan PKWL juga nggih niki. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Kita masih bisa berbagi, ada kesempatan untuk berbagi PKWL ya, berbagi itulah berbagi kasih, tali kasih ya Mas Gading, Mas Gadang dan semua anggota PKWL. Yang harus digarisi kasihnya itu Ya, ya. kasih, kita berbagi kasih. Jadi kepeduliannya juga kasihnya dari penggemar juga para seniman yang ada di atas panggung. Derek belajar nggih Pak. Siap monggo Bu nggih, bareng-bareng nggih. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga laras klasik. Monggo.